Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Ini malam terakhir, besok sudah free ya Mbak. Apa meneh ngaji sean? Boten. Apa niki diwaca sampai mari sewengi? Mari kira-kira sampai subuh ngono ya. Ndak nanti di sela-sela perkuliahan kalau ada waktu kosong atau mungkin dibuat per minggu nanti ya. Minggu sekali kelas besar gitu loh. Ngaji ini. Bismillahirrahmanirrahim. Ingin apa? Innahu la yustaghasu bi. Kemarin sampai cerita-cerita tentang siapa? Ikrimah bin Abi Jahal, tentang Abdullah ibni Abdillah ibni Ubay ibni Salul, dan seterusnya. Wa hadzal hadis lan utai kila hadis iku qad yastadillu, teman-teman gawe dalil. Sampeyan maknai terkadang yo gak apa-apa, tapi monggoku nggih teman betul-betul dijadikan landasan memang. Gawe dalil bihi kelawan hadal hadis sapa man wong yaqulu kang ngucap sapa man, kang berpendapat sapa man biman il istighosati kelawan kacegahe istighosah njaluk tulung bihi kelawan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadis innahu la yustaghasu bi wa innama yustaghasu billah, itu sama orang-orang yang anti pada istighosah dijadikan dalil bahwa istighosah itu ndak boleh. Wa hadza utai ikilah yastadillu bihi may yaqulu biman atau istidlal iku istidlalun ngalap dalil batilun kang batal min aslihi saking asale hada. Ini sejak awal sudah keliru istidlalnya gitu loh. Menjadikan hadis itu sebagai dalil dari ketidakbolehannya istighosah itu sejak awal sudah keliru. Batilun min asli. Wa dzalika utai mengkono-kono kaunul istidlal batilan min asli iku li annahu krana sak temene man iku lau ajra lamun nglakokno sapa man hu ing hadal hadis, nglakokaken ala dhahirihi ing atase dhahire hadal hadis. Mengapa dianggap batal istidlalnya, dianggap kacau, dianggap tidak sah? Karena kalau dia memberlakukan hadis ini secara tekstual, laka namung koyok tiono opal maksudu kang dikarepaken bihi kelawan hadal hadis iku man al istighasati, kacegahe njaluk tulung bihi kelawan Nabi sallallahu alaihi wasallam mutlakon kelawan mutlak. Karena kalau kita mengikuti logika mereka bahwa hadis ini diberlakukan secara tekstual sesuai teksnya, tentu nanti minta tolong kepada Nabi apapun bentuknya itu tidak boleh. Kama koyok barang huwa kang utaima iku dhahirul lafdi, dohire lafad, sebagaimana bisa dilihat dari teksnya itu tadi. Secara tekstual bisa disimpulkan begitu memang. Jadi kalau innahu la yustaghasu bi, sesungguhnya itu saya tidak bisa dimintai tolong, itu kalau dianggap mutlak. Kalau secara tekstual didelok lafate ngono lahiriahnya ya memang nggak oleh kan. Akhirnya kan mutlak kan, jadi nih angger njaluk tulung nang Nabi gak oleh kan ngono. Njaluk tulung apa ae. Padahal faktanya kemarin sekian contoh disampaikan oleh Abu Ya Said Maliki ini bahwa sahabat tuh minta
hujan kepada Nabi, ada yang minta begini, ada yang minta dibenahi matanya, ada yang ngene-ngene macam-macam gitu. Nah, terus pertanyaannya, apa sahabat-sahabat yang minta tolong ke Nabi itu ndak tahu hadis ini? Maksudnya, atau tahu hadis ini tapi memaknainya tidak seperti orang Wahabi, ngono lho. Yaitu pilihannya pisan. Wa hadza utawi ikilah niki al maksud minhu, al maksud bihi manul istman al istighosah niku mutlakon, bahwa maksud dari hadis ini adalah apa? Tidak boleh istighosah secara mutlak. Iku mangkudun dirusak atau dibatalaken bi fi'lis sahabati kelawan penggawene sahabat ma'ahu sertane Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tentu pemaknaan yang dilakukan oleh orang Wahabi secara tekstual terhadap hadis ini itu batal dengan apa? Perilaku sahabat terhadap Nabi. Apa maksudnya? Sahabat itu ya istighosah kepada Nabi. Itkanu krono ono sopo sahabat iku yastaghisuna jaluk tulung. Sopo sahabat wa yastaskuna lan jaluk napa? Jaluk udan sopo sahabat bihi kelawan Nabi. Sebagaimana sudah dijelaskan di awal. Wa yatlubuna lan nyuprih sopo sahabat minhu saking Nabi ad-du'a ing donga. Wa huwa utawi Nabi iku yastajibu nyembadani sinten Nabi lidzalika maring mengkono-mengkono yastaghisun niku wa yastaskun wa yatlubuna minhu du'a bi farahin kelawan bunga wa sururin lan seneng. Dan Nabi kemudian merespon dengan sigap kan. Apalagi kayak kemarin. Yang apa namanya syair kemarin loh, itu kan Nabi langsung ta'assur atau terkesan, syadidat ta'assur, sangat terkesan dengan itu. Wahina idin lan ing dalem nalikane mengkono-mengkono hada mangkudun bi fi'lis sahabah. Kalau begitu maksudnya kalau makna yang ditawarkan oleh orang Wahabi itu bertolak belakang dengan pekerjaan atau perilaku sahabat, fala buddha mongko ora kena ora min ta'wilihi saking nakwil hadis. Sehingga pilihan terakhir apa? Berarti hadis itu tidak seperti yang difahami oleh orang Wahabi tetapi harus ditakwil. Bima kelawan barang yunasibu kang mantesi apa ma umumatil hadis ing pira-pira umume pira-pira hadis. Jadi itu harus ditakwil dengan memperhatikan apa gabungan-gabungan hadis secara umum. Dan ini nggak boleh hanya satu hadis itu, tapi harus dirangkai dengan hadis-hadis yang lain yang berpotensi untuk menguatkan atau menganulir atau mentahsis terhadap hadis ini. Liantadima supaya kesusun opo samlun nususi umume dadi umume piro-piro nas. Sehingga dengan demikian nanti apa gabungan-gabungan hadis itu atau apa namanya ya, hadis itu kumpulan-kumpulan hadis tidak bertentangan, jadi intidham gitu loh. Loh kalau kemudian ini dimaknai begini ya, ini dimaknai apa? Enggak oleh njaluk nang Nabi. Apa dalile? Innahu la yustaghasu bi. Terus hadis lain mengatakan sahabat itu njaluk tolong nang Nabi. Lah ini kan wis bertolak belakang tadi ini kan. Maka bagaimana caranya? Lah mula nih kok niki butuh belajar usul fikih, butuh belajar mustalah hadis. Ngoten lho. Berarti ini hadis tidak boleh dilakukan secara mutlak atau mujmal tetapi harus ditahsis. Gitu loh. Apa yang mentahsis? Ya fi'lus sahabat itu tadi. Ngene iki boleh wong enggak belajar usul fikih kan enggak paham. Pemane lek angger belajar terjemah. Loh, ternyata enggak boleh ya minta tolong pada Nabi. Loh, kita itu istighosah. Oh, langsung berfatwa. Itu kan berfatwa repot dari artis-artis melok fatwa. Yo gak apa-apa sih, lek artis melok fatwa masih menurut saya masih yo apa yo? Sih iso dimaklumi. Ya karena dia kan cari popularitas, yo golek fan lah. Sing angel iku lek artis mlebu MUI. Terus mereka berfatwa, itu kan berarti sudah dilegalitas. Iku sing keliru.
pimpinan-pimpinan MUI ini lek ngono iku. Lek cara secara individu misalnya artis sopo kemudian mengeluarkan statement ini haram. Ya wis dimaklumin jane wong golek. Ya kan golek-golek anu lah ya. Golek-golek popularitas. Lah sing repot iku wis ero lek iki artis gak ngerti agama dilebokno MUI di komisi fatwa. Itu berarti wis ajur. Tapi alhamdulillah ini kayaknya MUI sudah ada perombakan tapi tidak seluruhnya. MUI itu kan MUI pusat itu siapa? Ya Miftahul Akhyar. Itu banyak orang-orang NU itu ditarik sekarang. Yang Jawa Timur tuh malah karena beliau dari Jawa Timur banyak yang ditarik ke sana. Kemudian yang di Jawa Timur sendiri itu siapa? Mutawakkil. Genggong itu. Artinya kan kayaknya sudah akan kembali ke habitatnya itu loh. Jenenge MUI itu kudu ulama. Kan majelis ulama tadi kono iku. Iya, Indonesia. Sehingga nggak oleh kemudian kok baru dek kono iku. Kudu ulama. Baru gak oleh. Apa maneh gak ngerti. Paling enggak kan kudu ahli basul masail kan. Iya. Kudu ahli basul masail harus biasa berdebat. Kecuali misalkan ada ulama yang bidang medis. Enggak apa-apa, itu masih ulama juga. Dalam kaitan apa? Nanti ketika mau menghukumi persoalan medis itu kan butuh ini konsultasi, rekomendasi dari ahli medis atau ulama bidang kedokteran, ulama utib. Ini harus ulama agama, ulama uddin, ulama utib, ulama biologi begitu. Salah iki wis agama gak pakar, biologi gak pakar, fisika gak pakar, sembarang kali gak pakar, ono di MUI. Jane iki opo? Akhirnya kan yo gak jelas. Tapi alhamdulillah sudah ada perubahan lah ya. Ngerasani maneh. Gak apa-apa kan ngerasani aku ngerasani apa jenis lembaga karuan. Karena aku lumangka ngucap ingsun innal murada sak temene kang dikarepaken bigaulihi kelawan napa dawe nabi dalika bigaulihi kelawan dawe nabi dalika nyatane dalika ing mengkono-mengkono niku pundi berarti hadis nggih bigaulihi kelawan dawe nabi dalika ing mengkono-mengkono hadis huwa isbatu haqiqatit tauhidi yaiku netepaken hakikat tauhid fi aslil i'tiqadi ing dalem asale i'tiqad. Jadi kalimat innahu la yustaghasu bi itu dalam rangka apa doktrinisasi tauhid gitu loh. Prinsip tauhid dasar-dasarnya tauhid. Karena secara tauhid itu memang yang dimintai tolong itu adalah Allah gitu loh. Wa huwa utawi aslul i'tiqad iku annal mughisa sak temene kang nulungi hakikatan ing dalam hakikate huwallahu ta'ala yaiku Allah ta'ala. Secara akidah, secara tauhid, secara teologi memang yang secara hakikat memberi pertolongan itu adalah Allah. Wal abdulan utawi kawula iku ma huwa ora ana utawi abet iku illa wasitatun angin perantara utawa mediator bidalik ing dalem mengkuno istighosah nggih. Bidalik ing dalem mengkuno istighosah. Sementara posisi nabi, hamba, wali, orang soleh dalam urusan istighosah itu hanya sebagai mediator antara dia dengan Allah gitu loh. Kenapa kok perlu mediator? Karena orang-orang tersebut adalah orang-orang yang lebih dekat kepada Allah. Au annahu utawa sak temene nabi iku arada ngarepaken sinten nabi ayu alima ing to mulangi sinten nabi hum ing sahabat atau maksudnya adalah dengan mengatakan innahu la yustaghasu bi nabi ingin mengajarkan kepada sahabat annahu ing sak temene kelakuan
iku layut labu ora kena disuprih minal abdi saking kawula apa ma barang layak diru kang ora mampu kang ora kuwasa sapa abet alaihi ngatasi ma. Atau makna dari hadis itu apa? Nabi ingin memberitahu atau mengajari para sahabat bahwa dalam urusan-urusan yang bukan kapasitasnya hamba itu tidak boleh dimintai tolong. Jadi innahu la yustaghosubi, sesungguhnya aku tidak bisa dimintai tolong. Itu ada lanjutannya apa? Dalam urusan yang bukan kapasitasku. Ngono lho. Aku gak kena dijali tolong dalam perkara yang bukan domain saya atau bukan ranah saya. Apa contohnya yang bukan kapasitasnya Nabi? Kal fauzi koyok bejo bil jannati kelawan surga wan najati lan selamat minan nari saking neraka. Itu bukan kapasitas Nabi. Bukan domainnya Nabi itu, tapi domain Allah. Yang begini ini tidak boleh kemudian diminta kepada Nabi. Mungkin maksudnya begitu gitu loh. Nabi ingin mengajarkan itu. Wal hidayatilan paring hidayah allati hiya kang utawi hidayah iku al ismatu kareksa minal ghawayati saking sasar. Hidayah maksudnya di sini adalah selamat dari terjaga dari kesesatan akidah atau kesesatan tauhid ya. Dhamanil khatmilan jaminan jaminane pungkasan ala saadati ngatasi bejo atau jaminan bahwa nanti kita husnul khotimah. Itu domainnya Allah, bukan domain abid, bukan domainnya Nabi. Wal hadis ulan utai hadis iku la yadullu ora nuduh napa hadis ala tahsisil isti'anati ing ngatasi nentokno jaluk bantuan wal istighosati lan jaluk tulung bil hayyi kelawan wong kang urip dunal mayiti dudu wong kang mati. Hadis innahu la yustaghasubi itu tidak sama sekali menunjukkan bahwa istighosah itu hanya khusus diperbolehkan terhadap minta bantuan, hanya khusus diperbolehkan terhadap orang yang hidup. Contohnya apa? Nabi hidup dimintai tolong, kemudian kalau Nabi sudah mati tidak bisa. Tidak begitu cara memahami hadis tersebut. Wala yamuttu lan ora narik apa hadal hadis. Wala yamuttu lan ora narik apa hadal hadis. Seingat saya ini kalimat ini sudah 2 kali diulang ya, termasuk yamuttu ini sampai bab ini loh ya. Bisilatin kelawan nopo sambung kelawan nyambungaken ila hadat tafriqi maring ikilah bedaaken. Dan tidak bisa kemudian hadis itu ditarik-tarik, disambung-sambungkan atau dipaksa untuk menyimpulkan bahwa ada perbedaan antara istighosah bil hayyi dan istighosah bil mayyit gitu. Bal inna dhahirahu, balik saat temene dhahire hadis iku yamna'u nyegah apa dhahir al istighosah ta ing jaluk tulung abadan ing dalem selawase bima kelawan perkara siwallahi kang sakliyane Allah. Tapi kalau mau jujur secara tekstual hadis itu loh, innahu la yustaghasu bi, itu secara tekstual berarti kan nggak oleh jaluk tulung nang orang selain makhluk atau siapapun selain Allah, itu tidak boleh, termasuk ke Nabi. Duna tafrikin, tanpa misah-misah baina hayyin ing dalam antarane wong kang urip wa mayyitin lan kang mati. Tidak ada bedanya. Minta tolong orang mati ya nggak boleh, ke orang hidup pun nggak boleh kalau melihat tekstual hadis tersebut. Wahadalan utawi ikilah niki anna dhahirahu yamnaul istighosah niku iku ghairu maksudin, pemahaman tekstual itu iku ghairu maksudin, ora disejo, ora dikarepno lima krono alasan krono barang qaddamna kang wis dhisikno ingsun hu ing ma. Dan makna tekstual, makna lahiriahnya ini itu tidak bisa kita kita setujui, atau itu bukan tujuan kami sebagaimana sudah kami jelaskan di depan. Paham sampai gini? Waqad asyara lan teman-teman isyara sapa Syekh Ibnu Taimiyah Syekh Ibnu Taimiyah. Kok karek didik wis niki. Wis akeh sing mulai.
nggak ada info terakhir, nggak ada tahsis, nggak ada hak istimewa untuk santri dalam urusan mudik. Jadi anggar tanggal piro? Tanggal 6 ya. Tanggal 6 itu sudah nggak bisa. Senajan kon go surat surat keterangan wis nggak iso. Tanggal 6. Kita sampean pulang tanggal 3 kan? Oh, masih selamat. Pokok ya wis ndang mulai, lek pengen mulai mulai ngono lho. Kecuali sampean itu Malang, Kabupaten, Kota, Batu, Pasuruan, Probolinggo. Itu masih bisa. Itu masih satu karisidenan. Nah, itu masih bisa. Tapi kalau sampean sudah Blitar atau Surabaya, Sidoarjo itu sudah tidak bisa gitu loh. Kecuali nyolong-nyolong ya. Maksudnya ngene loh. Mosok sih polisi ini 24 jam tengah nunggu di jalan itu. Aku barang ya mikir, kira-kira polisi ini turu jam piro ya. Mosok sip-sipan nunggu terus. Oh? Paling yo ono kalane nang jeding nang di ono kalane bosen. Mang fil fatawa waqad asyara teman-teman isyarah sapa Syekh Ibnu Taimiyah Syekh Ibnu Taimiyah fil fatawa yang dalam fatawa al-kubra ila nahwi hadal makna maring sepadane ikilah makna. Ini persis sebagaimana disampaikan oleh Syekh Ibnu Taimiyah gurumu dhewe iku lho ngono lho. Ai suqala yang dalam sekirane dawuh sapa ngendika sapa Syekh Ibnu Taimiyah qad yakunu terkadang ono atau teman-teman ono iku fi kalamillahi tetep ing dalem kalamullah wa rasulihi lan kalame rasuli Allah utusane Allah sallallahu alaihi wasallam apa ibaratun ungkapan utawa redaksi utawa tembung tetembung laha kang iku kadue ibarah makna nutai makna sahihun kang sahih. Terkadang dalam kalamullah, kalam Rasul itu ada ungkapan-ungkapan yang sebenarnya maknanya itu benar gitu loh. Maknanya sahih. Walakin ba'dun nasi tetapi ini utai sebagiane menungso iku yafhamu mahami sapa ba'dun nas mintil kasaking mengkuno-mengkuno ibarat mahami ghaira muradillahi ing liyane kang dikarepaken Allah wa rasulihi lan utusane Allah sallallahu alaihi wasallam. Tapi sebagian orang redaksi tersebut difahami salah, tidak seperti yang dikehendaki Allah dan Rasulnya. Bagaimana tahu kalau makna tersebut dikehendaki Rasul? Ya gampang. Bagaimana sikap sahabat? Itu saja. Angger sahabat itu bersikap begini, oh berarti maknanya sesuai dengan sikap sahabat. Nah, sekarang pertanyaannya kok kemudian Wahabi, kelompok-kelompok takfiri memaknai ini secara tekstual, padahal sahabat tidak memaknai secara tekstual. Lah ini yang tahu hal ihwalnya Nabi ku wong Wahabi apa? Sahabat Nabi ngono lho. Yes, aneh jane. Tapi yo iku jare Syafi'i ndi Syafi'i. Wis mulai wisan. Oh, durung. Tahu no? Apa hikmahnya? Hikmah dengan adanya Wahabi. Ya akeh hikmahnya. Akhirnya dunia rame kan. Sing sing pinter maca kitab urusan tauhid iso berdebat urusan iku engko oleh penghasilan dek kono. Ya wis banyak hikmahe ngono lho. Nek takok hikmahe. Fahada mongko utawi ikilah ba'dun nas iku yuraddu ditolak alaihi ngatasi ya apa penak iki fahada mongko utawi iki niki wau yafhamu mintil kawira muradillah nggih utawa ba'dun nas dak apa-apa. Pada mengkau tai ba'dun nas iku yuraddu ditolak alaihi ngatasi ba'dun nas apa fahmuhu pemahamannya ba'dun nas. Lah orang begini ini tidak boleh diterima pemahamannya. Kenapa? Karena pemahamannya sudah bertolak belakang dengan maksud dari
sahibut teks, sahibun nas. Sapa sahibun nas? Allah dan Rasulnya. Bagaimana tahu karepe Gusti Allah? Ya apa jare Nabi? Angger Nabi dawuh ngene, sikap Nabi ngene, ya iku berarti muradullah. Bagaimana tahu kalau itu muradur Rasul? Ya bagaimana sikap dari sahabat. Kama rawa kaya oleh ngriwayataken sapa Tabrani Imam Tabrani fi Mu'jamihi ing dalam Mu'jami At-Tabrani Al-Kabiri. Mu'jam Al-Kabir annahu ing sak temene kelakuan iku kana ono iku fi zamanin Nabi ing dalam zamane Nabi sallallahu alaihi wasallam sapa munafikun wong munafik yukdi kang nglarani sapa munafik al mukminina ing pira-pira wong mukmin. Lah Imam Tabrani dalam Al-Mu'jam Al-Kabir juga meriwayatkan sebagaimana kemarin ya. Ada apa namanya orang munafik yang menyakiti atau usil dan mengusik orang-orang beriman. Faqala nuli ngendika sapa Abu Bakrin As-Siddiqu umu ngadeka sira kabeh bina kelawan ingsun linastagisa supaya njaluk tulung sapa ingsun bi Rasulillah kelawan Rasul sallallahu alaihi wasallam min hadal munafiki saking ikilah wong munafik. Faqala mongko nuli dawuh sinten an-nabi sallallahu alaihi wasallam innahu sak temene kelakuan iku la yustaghasu ora kena dijalui tulung sapa bi kelawan ingsun wa inna ma yustaghasu lan angin pestine dijalui tulung sapa billahi kelawan Allah. Deden jupukno anu kula aqua di kerdus. Bahada mongko utawi iki hadis nggih, iki qaulun Nabi itu hadis mawon nggih. Hadis innahu la yustaghasu bi iku innama arada angin pestine ngarepaken bihi kelawan da utawa kelawan hadal hadis sinten an-nabi sallallahu alaihi wasallam al makna ing makna asaniya kang nomor loro. Hadis ini yang dimaksud Nabi apa? Makna yang kedua. Makna yang pertama apa? Secara tekstual ya. Apa namanya? Secara tekstual memang tidak boleh minta ke siapapun jadinya dengan cara apapun. Makna berikutnya apa? Wa huwa utai al makna asani iku ayyut laba yen to disuprih minhu saking Nabi apa ma perkara la yaqdiru kang ora mampu alaihi ing ngatasi ma sapa illallahu angin Allah. Makna yang kedua apa? Nabi ingin mengajarkan kepada sahabat bahwa dalam urusan yang bukan domain Nabi jangan kamu minta kepada Nabi gitu loh. Seperti itu tadi kemarin yang tadi al-fauzu bil jannah, selamat dari neraka dan seterusnya. Wa illa lalamun ora innama arada bihin nabi al makna sani, kalau yang dimaksud Nabi bukan makna yang nomor dua, fas sahabatu mengkau utawi sahabat. Oh cerdas kon yo. Ambek napa? Ambek sunduke. Nah kita tahu selingan ya. Ambek ngombe. Nang walimahan aku. Nang walimahan mangan. Ambek Ustaz Sobirin, Ustaz Sobari, sopoan yo. Banyak lah ya. Ambek Ustaz Irfan. Ustaz Irfan ngerti sing di anu iku? Mangan kan di pakis kono. Gini koncone Gus Fasilur, bar mangan mari kono. Sapa ya? Irfan lain kondo. Ngersaken pentol lah. Iya iki jupukno pentol. Jupukno kon. Disunduk telu. Niki Gus. Guyu kabeh langsung. Gede aku arek cilik tadi kayak sunduk. Boyo cerdas titik diwadahi baskom ta ya apa mbek kayak dudu. Jadi anggar petuk aku jadi guyonan. Terlalu polos, terlalu lugu, mau goblok kan. Ngerasani maneh.
sahabat wa illa lamun ora arada bihin nabi al makna sani. Kalau bukan makna yang kedua yang dimaksud oleh nabi, fas sahabatu monggo utahe sahabat iku kanu ono sapa sahabat iku yatlubuna nyupri sapa sahabat minhu saking nabi ad-du'a ing doa ing donga wa yastaskuna lan jaluk udan sinten nabi bi kelawan sahabat. Kama kaya keterangan fi sahihil Bukhari kang tetep ing dalam sahih Bukhari an Ibnu Umar saking Ibnu Umar. Kalau bukan makna yang kedua yang dimaksud oleh Nabi tentu bertolak belakang dengan fi'lus sahabat atau halus sahabat. Apa fi'lus sahabat? Loh, buktinya sahabat itu minta tolong kok ke Nabi gitu loh. Buktinya minta apa? Istisqa ke Nabi, istighosa ke Nabi sebagaimana dalam sahih Bukhari. Sing biasae rai-raimu iku njaluk ini sahih apa gak ngono lho. Sahih Bukhari lak wis sahih ngono lho. Sampean kalau meneliti dari awal itu kemarin. Sebenarnya orang Wahabi itu kan mesti ditanya. Angger sampean komentar-komentar wis dah lah. Ngowos kon wis. Ngei hadis sekian-kian wis ini hadis mesti engko ono sing komentar. Ini hadisnya sahih apa ndak? Padahal lho sing komentar lho gak ngerti sahih ku apa. Ayo takok wis. Arek-arek sing tas-tas belajar nang ustad-ustad anyar-anyar ngono iku, ustad-ustad yang kelompok-kelompok sana itu. Tanya, apa bedanya sahih dengan hasan? Kira-kira ro? Gak ero. Apa kriteria sahih itu? Menurut Sahih Bukhari apa? Menurut Sahih Muslim apa? Itu kan beda semua. Mi'yarus sihah itu baina al-kutubit sittah itu berbeda. Makanya kemudian satu hadis dalam Sahih Tirmidzi dikatakan sahih, tapi sama Imam Bukhari nggak dikatakan sahih. Kenapa? Karena ukurannya standarnya berbeda antara Imam Bukhari dengan Imam Muslim. Mulane kan ojo bingung loh. Iki kok sahih dek kitab apa? Ibnu Abu Dawud dalam Tirmidzi sahih, Ibnu Majah sahih, tapi kok gak disebut no ya ambek Imam Bukhari. Yo gampang, berarti menurut Imam Bukhari itu gak sahih ngono lho. Lah kriterianya Imam Bukhari itu terlalu tinggi ketimbang yang lain. Makanya dalam satu apa namanya Hadis Sari ya kalau tidak salah ya. Hadis Sari itu muqaddimah satu kitab ini menceritakan hal ehwal tentang Imam Bukhari. Di antara kehebatan Imam Bukhari itu adalah pernah dia mendengar satu hadis dari seorang syekh. Kemudian dia pergi ke syekh itu. Jadi Imam Bukhari itu kalau meneliti hadis itu langsung di cross check bener ke orang yang bersangkutan. Diparani dia melihat syekh itu kemudian bawa sak. Koyok-koyok sak itu ono isi rumputnya. Kayak ada isi rumputnya penuh dengan rumput. Kemudian dia manggil koyok awe-awe gitu loh ke hewan atau ke kambing lah. Jadi kan seolah-olah memanggil kambing itu untuk diberi makan dengan yang ada di dalam sak itu tadi. Ternyata begitu sudah mendekat, tidak ada itu. Tidak ada makanan apa-apa di sak kosong. Lalu apa yang dilakukan Imam Bukhari? Kembali dia Imam Bukhari. Oh, wong ini gak kena dipercaya. Senengane ngapusi kewan. Ngapusi hewan, itu sudah tidak masuk kategori sahih. Nah, kalau kita kan dianggap sahih. Ayo sampean, bagaimana sampean mengecek keabsahan atau sihhatu aqwali Syekh Badruddin? Mesti sembrono. Angger aku ngomong, mesti sampai langsung percaya. Sampai ndak pernah punya pikiran, loh, jarine aku iki bareng misalnya Cak Taufik, Mbak iki Cak Mat Ali, temen ta. Sampean pernah punya pikiran, tak cross check sih. Sohe tenan tak gak. Lah harusnya begitu. Makanya saya ku di sing bagian anu, mikir ndi mulai ta. Oh, ono kegiatan apa? Oh ya, arek-arek iku lek sing urusan MM kan wis cara angger sampean nang aku terus tak celadu terus kan. Tapi tak jamin kan, tak jamin 4 tahun kamu sukses. Ya bukan so, lho angger kon meloki apa namanya celaduanku. Ya nanti akan menjadi top betul. Jurnalis itu tidak mungkin percaya kepada satu orang. Mana ada, kalau ada jurnalis percaya satu orang, itu jurnalis goblok gitu. Jurnalis itu kalau dia dapat informasi dari satu orang, mesti ditelusuri. Ini kapan Pak? Di mana?
Bareng siapa sampean ngomongnya? Ada ndak bukti fisiknya, foto atau rekaman? Ndak ada. Oh siapa saja? Oh si A. Diparani si A. Konfrontasi, iya. Oh, dibenturkan. Oh, sinkron. Singkong aja lo ya. Dikonfrontasikan itu. Oh, cara konfrontasinya bisa kita itu mancing. Loh, misalkan ya si A bilang, "Oh, itu orang nerima uang 1 miliar itu." Misalkan ya. Lalu saya sebagai jurnalis ketemu dengan katanya ada misal Sahrizal. Ini bilang siapa? Ansur bilang katanya dalam pertemuan itu misalkan ya Deden pejabatnya itu Deden menerima 1 miliar gitu ya misalnya. Siapa saja yang ada di situ? Itu ada Sahrizal. Lalu saya bilang ke Sahrizal, Pak Sahrizal katanya itu siapa? Pak Deden tuh menerima 3 miliar katanya. Boleh saya berbohong begitu dalam rangka memancing untuk ngecek. Loh dilala kok misalnya ngomong, iya nih 3 miliar. Ah kan berarti ada masalah kan? Iya. Yang satu ngomong satu, ini kok membenarkan yang 3M? Ngono carane. Loh sama, Paulus Syekh itu begitu. Angger ono wong ngomong, ini ku yai ini ku ngeten. Loh, sampean harus ngecek siapa yang ada saat itu yang bersama kamu. Cek, bener ndak? Kemudian cek ke secara umum. Ahwal yai itu bertentangan enggak dengan ahwal yai secara umum. Makanya ada orang itu bilang katanya yai itu ke taman bunga, ke toko bunga itu, oh itu di belakang, di mobil di belakang itu katanya ada koper penuh dengan uang. Itu ada satu orang bilang, saya ya nun sewu, kulo niki langsung wis ta lah ono wong ngomong ngono aku langsung enggak percaya. Ayo kenapa kok enggak percaya? Hah? Itu bertentangan dengan ahwal yai secara umum sudah. Kalau mau betul begitu, siapa yang harus di cross check? Ya kan gampang kan. Sampean waktu itu tanggal piro, Pak? Sinten sopire? Kan gampang toh. Takok nang sopire. Lah misalnya ono wong ngomong ngono, misalnya aku jare go duit sak koper, kan karek takok Cak Den sampean. Temen dah tanggal segitu itu saya kemudian bawa uang 1 koper. Dan ya itu enggak pernah bawa uang 1 koper kemana-mana, enggak tahu. Lewong yai itu kemana-mana enggak bawa uang. Pasti bunyai yang artinya seperti ini kan sudah bertentangan dengan ahwal yai secara umum. Terus pertanyaannya kenapa orang ini berbicara begini? Dalam rangka apa? Kan begitu. Orang jurnalis itu begitu. Orang ilmiah seperti kita harus berpikiran seperti jurnalis. Ojo angger ono wong cerita tentang yai kok percaya ono. Lo bukan di sini nih ndak takdim kepada yai ndak. Lo justru dengan begitu kita ini menjaga marwahnya yai. Jangan sampai yai diseret-seret nang perkara sing bisa jadi guyonan wong. Diguyu mbek wong, lek wong enggak seneng malan. Paham ya maksudnya? Tapi kalau ini misalkan ya, oh ini yai memang begitu, saksinya ini, saksinya ini, betul. Semua mengatakan oke, berarti kan sudah. Ini fakta, kita sampaikan enggak apa-apa. Nah itu aku bolak-balik ngomel nang sing nulis sejarah yai itu. Tapi sampean angger meloi aku, ya gak dadi-dadi. Sampean kan harus meng-cross check ini. Padahal nuwun sewu, itu buku itu? Sang Purnama itu saya cek sudah. Itu paling satu informasi dari 1 orang. Iya. 1 orang bilang begini langsung ditulis apa? Orang tahu dikonfrontasi dengan yang lain. Loh, itu subjektif banget sudah, ndak objektif jadinya gitu. Tapi ya enggak apa-apa, jenenge pemula kan ya. Pemula enggak apa-apa. Sampean baca Tempo itu, yang buku-buku Tempo ketika membahas tentang profil siapa. Oh, itu jenenge ngeceknya luar biasa itu sudah data itu. Tidak mungkin cuma 1 informan, mesti sudah dicek kemana-mana itu, sudah dikonfrontasikan. Begitu caranya itu. Itu tradisi ulama kita. Ulama hadis gitu loh. Jurnalistik itu tradisi ulama hadis kita. Tak percaya sampean. Mana ada yang ngecek seperti Imam Bukhari. Apalagi jurnalis saiki. Kalau dulu zaman sih gak pati ono HP itu loh. Untuk mendapatkan gambar harus ke lokasi kan ya.
Oh, ada ono kasus ngono blek, langsung dia malam-malam datang dia ngejar ke lokasi. Kalau sekarang karek telepon konjone sing dek kono. Oke, foto no. Kirim nang aku. Foto langsung mlebu nang grup opo ono foto dek kono langsung dicupuk pisan. Langsung dekne karek nulis. Ono di omahe. Gak nang lapangan. Itu kalau dulu ndak boleh begitu itu. Anib ni Umar sampai kono rek. Ndak, memang saya itu rodok rewel. Mulane tak tengeri. Arek MM gak pati nang aku. Yo apa maneh sing ngarang-ngarang ngono tak celadut tok. Sing terakhir sapa? Iki kancamu ate nulis iku. Apa jenenge? Syarah tentang kitabnya Yafadul itu. Kesusu njaluk di ACC. Wis cetan. Terus dicek terakhir ya, mbek sampean ya. Ternyata banyak sekali kesalahan tulis. Kesalahan tulis bukan kesalahan kalimat sih sing durung dicek itu. Yo karep mulai pengen dicetak ol. Artinya kan kesalahan tulis itu tidak boleh terjadi. Kesalahan tulis itu loh tidak boleh terjadi di dalam percetakan nyetak buku itu. Kalau salah kalimat oke, tidak masalah. Salah tulis, salah ketik misalnya Arab kewalik, itu kan juga oleh terjadi. Oleh terjadi itu lucu, wis dicetak 1000, dibaik Arabe kabeh walik, gak iso diwaca. Dadi opo ngono lho. Lah aku iki rame ku ngomel dalam rangka iku lho. Ojo sampai kon ngisi-ngisini ngono lho. Mulane dicek satu persatu. Lah ngecek iku koyo aras-arasen. Yesus. Pundi wis. Kala ngendika sapa Ibnu Umar, rubbama tadzakartu, terkadang iling ingsun asyaira ing penyair yang kemarin lho. Hasan bin Sabit ya. Wana hale utai ingsun iku anduru ningali ingsun ila wajhin Nabi maring wajah Nabi sallallahu alaihi wasallam yastaski hale jaluk udan sinten Nabi. Terkadang saya itu terkenang dengan ucapan penyair itu sembari saya melihat wajah Nabi saat sedang istisqa. Fama yanzilu mongko ora temurun sinten Nabi hatta yajisha hingga mili lahu krono arai Nabi apa mizabun talang banyu. Jadi Nabi belum turun dari mimbar itu talang-talang pancuran-pancuran air itu sudah penuh dengan deras mengalir airnya. Artinya apa? Hujan, ngono lho. Belum turun dari mimbar, hujannya sudah turun. Wa ab yaduyus taskol gomamu biwajhi timalul yatama ismatun lil aramili. Wa abyadu utawi nabi kang putih. Wa abyadu utawi nabi kang putih iku yustasko dijalui udan opo al-ghamamu nopo mendung biwajihi kelawan lantaran wajahe abyad. Nabi yang putih berseri-seri itu mendung dimintai hujan dengan wasilah Nabi. Simalul yatama utawi abyad iku kang dadi penolonge pira-pira anak yatim ismatun tur dadi nopo nggon kareksa lil aramili kadue pira-pira rondo. Nabi itu sangat sayang kepada anak yatim dan janda-janda. Artinya apa namanya? Menyantuni mereka-mereka itu. Al-fadun utaiki ku pira-pira lafat mustakmalatun kang digunakaken. Waradat kang tumeka apa alfat fi hadal babing dalam ikilah bab. Berikut ini adalah lafat-lafat yang sering dipakai, sering diucapkan yang apa namanya masuk dalam bab ini dan itu berpotensi dianggap kafir gitu loh. Waqad waradat lan teman-teman tumeka apa alfadun pira-pira lafat fi madhin nabi yang dalam ngelem Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hasola kang hasil bisa babiha kelawan sebab alfat opa lapsu samar inda ba'dihim mungguwe sebagiane anas. Banyak orang tuh muji Nabi, mengungkapkan redaksi-redaksi yang mengagungkan Nabi,
dan dengan redaksi itu kemudian nanti orang itu salah paham. Fahaka mongko nuli ngukumi sapa ba'duhum bil kufri kelawan kufur ala qailiha ing atase pira-pira kang ngucap alfat. Bahkan ada yang berani kemudian menganggap kafir. Seperti apa? Ya akromal khalqima itu ya. Itu kan dianggap potensi kafir. Atau dalam manakib ibadallah, rijalallah, aghisuna. Oh, itu kan minta tolong langsung kepada ibadallah, bukan kepada Allah. Itu alfat malah hasola bisa babihal lapsu. Wadalik utawi mengkuno alfat iku kakaulihim kaya ucapani annas. Laisa lana maladun siwan nabi, laisa ora ana iku kadu ingsun apa sapa maladun nggon ngungsi nggon berlindung siwan nabi sakliyane nabi. Hanya nabi tempat berlindung kami. Itu kan potensi syirik, ngono lho. Ini lafaz-lafaz yang fihil labsu ya. Ada ambiguitas gitu. Wala raja'alan ora ana pengarep-ngarep iku maujud illahu angin nabi. Tidak ada yang bisa kami harapkan kecuali nabi. Wa analan uta ingsun iku mustajirun kang amreh selamet bihi kelawan nabi. Wa ilaihi lan maring nabi yuzaudin napa ding ungseaken opo fil masoibing dalam pira-pira musibah. Kepada nabi musibah-musibah itu dilaporkan atau diungsikan atau yaitu dimintai tolong. Wa in tawaqqafta lan lamun kandek tuan, kalau engkau berhenti wahai nabi meminta atau membantu kami, kalau engkau berhenti membantu kami atau memberi pada kami, faman mongko ing sopo as'alu nyuwun ingsun. Terus kepada siapa kami harus meminta tolong. Wa maksuduhum lan utai maksudi annas iku laisa lana maladun ay minal khalqi. Laisa ora ana iku lana kadingsun sapa maladun nggon ngungsi nggon berlindung ay minal khalqi tegese saking makhluk. Wala roja'a ay minal basari tegese saking menungso. Wa ilaihi yufza'u fil masaib, ini menjelaskan lafaz di atasnya tadi loh. Ai min sairil khalqi tegese saking sekerine makhluk li karomati krono kemuliaane nabi inda maulahu ing dalem ngersane pangerane nabi. Waliyaku malan supaya ngadeg sinten nabi huwa tegese nabi bitawajjuhi kelawan napa madhep ilallah maring Allah wa talabilan nyuprih minhu saking Allah. Wa in tawaqqafta faman as'al ai min ibadillah tegese saking pira-pira kaulane Allah. Itu contoh-contoh lafaz yang potensi mengandung kesyirikan, dan dengan berani kelompok takfiri menuduh kita kafir karena lafaz-lafaz tersebut. Wa ma'annana lan serta sak temene ingsun fi du'aina ing dalem donga ingsun wa tawassulina lan tawassul ingsun. Iku la nastamilu ora nggunakaken sapa ingsun mislah hadil alfadi ing padane ikilah pira-pira lafaz. Walaupun atau napa nggih? Ya walaupun kami di dalam doa dan tawassul kami tidak pernah menggunakan redaksi seperti itu. Kan tidak pernah kan sampean pakai redaksi begitu. Nabi namung ten jenengan kula njaluk tulung. Pernah? Hah? Pernah? Nang yai ngono sampean? Kan DP apa jenenge dek makam terus namung jenengan yai kula njaluk tulung. Loh, itu kan potensi syirik. Terus kan enggak njaluk tulung nang Allah. Namung jenengan itu kan sudah al-hasru wal qasru kan. Ya, hanya kan jadinya gitu loh. Walanat ulan orang dungo ingsun, walanat ulan orang ngejak ingsun ilaha maring hadil alfat, dan kami tidak mengajak orang lain menggunakan lafat-lafat itu, redaksi tersebut. Walana husulan ora ndorong utawa ngegere ingsun alai ngatasi alfat, dan kami tidak menganjurkan orang-orang menggunakan lafat seperti itu. Kenapa? Daf'an krono nolak lil ihami maring salah cipto. Ya karena tadi biar tidak terjadi salah paham atau salah tuduh. Wabti'adan lan ngedoi anil alfadi saking pira-pira lafat al muhtalafi kang diperbedaaken kang disulaiaken apa fi yang dalam alfat, dan menjauhi lafat-lafat yang diperdebatkan.
atau yang berpotensi kafir itu tadi. Wata masukan lan krono cecekelan biddohiri kelawan lafat kang jelas maknane. Biddohiri kelawan lafat kang jelas maknane alladzi la khilafa kang ora ono persulayan iku maujud fing dalam dohir. Dan kami di dalam berdoa dan bertawasul itu hanya memakai lafat-lafat yang sudah jelas maknanya dan tidak berpotensi diperdebatkan oleh orang-orang. Illa annana angin sak temen ingsun. Walaupun demikian, tetapi kami iku naro ningali sapa ingsun annal hukma ing sak temen ngukumi ala qailiha ing atase pira-pira wong kang ngucapaken alfat ala qailiha ing atase pira-pira wong kang ngucapaken alfat bil kufri ngukumi bil kufri kelawan kafir iku tasarruun nopo kesusu ya, atau tindakan tergesa-gesa laisa kang ora ana apa tasaru iku bimahmudin kelawan dipuji. Kami itu tidak pernah memakai redaksi-redaksi seperti itu, dan kami menganjurkan teman-teman kita jangan pakai itu. Kalau kita berdoa pakai yang jelas, yang tidak berpotensi untuk dicap kafir. Tetapi kami menyayangkan nih ada kelompok di sana kok dengan mudahnya kemudian menghukumi orang-orang yang mengucapkan kalimat itu sebagai orang kafir. Yang begitu itu tindakan yang kesusu, tergesa-gesa. Wa tasarrufun lan tasarruf la hikmata kang ora ana hikmah iku maujud ing dalam tasarruf. Dan itu aktivitas atau vonis yang aktivitas yang tidak ada hikmahnya sama sekali. Wa dzalika utawi mengkuno-mengkuno niku wau annal hukma la qaila bil kufri iku li annahu kron sak temne kelakuan iku labud ora kena ora min anna huda min anna huda saking ento ngalap sapa ingsun fil itibari ing dalam napa itibar atau milang-milang anna qailiha ing sak temene wong kang ngucapaken alfat hum minal muwahhidina yaiku setengah saking biro-biro ahli tauhid. Kita harus tetap meyakini bahwa orang-orang yang mengatakan kalimat itu ya mereka punya pondasi tauhid. Buktinya ngomong la ilaha illallah kok tahlilan kok ngono. Terus mek ngomong ngono, ya kan tidak mungkin kemudian itu kita anggap sebagai orang kafir karena mereka punya pondasi tauhid. Ya syaduna nyekseni padha nyekseni sapa qailin niku aning sak temene kelakuan niku la ilaha illallah la ilaha ora ana pangeran ku maujud illallah ing Allah wa anna Muhammadan lan sak temene Muhammad iku Rasulullah wa yuqimuna lan jumenengaken sapa qailiha niku as-salata ing salat wa yusaddiquna lan beneraken sapa qailiha bijami arkanid dini kelan sekabehane pira-pira rukun agama wa yu'minuna lan padha iman sapa qailiha billahi lan Allah rabban hale dadi pangeran wa bi Muhammadin lan iman kelawan Muhammad nabiyan hale dadi nabi wa bil islam lan iman kelawan Islam dinan hale dadi agama wa bidzalika lan kelawan mengkono-mengkono yasyaduna la ilaha illallah ila akhirih sarat dadi iku lahum kaduwene qailiha apa dimmatu ahli dini tanggungane ahli agama wa hurmatil islami ai wa dimmatu hurmatil islami lan kemuliaane tanggungane kemuliaan Islam. Dengan begitu kemudian ya mereka harus dijaga atau dilindungi darahnya, hartanya dan seterusnya karena wis syahadat wis, salat wis, sedekah wis, membenarkan melaksanakan semua ajaran agama sudah. Cuma gara-gara salah ngomong kemudian dianggap kafir. Lah ya apa ngono lho. Lek ngono terus yo entek wong Islam dadine. Kan gak ono sing bener. Wa bidzalik wa fa'an Anasin mongko saking Anas radhiyallahu anhu kala ngendika sapa Anas kala dawuh sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man uta sapane iku salat sapa man salatana kelawan salat ing salat ingsun utawa kelawan salat ingsun kelawan salate ingsun wastaqbilalan madhep sapa man kiblatana ing kiblat ingsun wa kalan mangan sapa man dhabihatana ing sembelihan ingsun. Barang siapa salat seperti salat kita
Ya sholat itu loh 5 waktu dan seterusnya. Wastaqbala qiblatana, dan menghadap pada kiblat kita, madhepe nang Ka'bah. Ka'bah ono di Mekah, orang ngadep nang Barcelona. Orang ngadep nang di Vatikan. Orang ngadep nang India misalnya ya. Dan makan sesembelihan kami, hewan yang disembelih oleh kami, fadzalika mongko utai mengkono man iku al muslimu wong Islam. Oleh orang begitu ya muslim. Alladilahu kang ikut tepkate muslim, dimmatullah utawi jaminane Allah, wa dimmatur rasuli lan jaminane utusane Allah. Fala takhfiru mongko ojo melanggar sira kabeh Allah ing Allah fi dimmati ing dalem jaminane Allah. Orang yang sudah dijamin oleh Allah, kamu jangan kemudian mengobrak-abrik lagi. Itu dianggap tidak dijamin oleh Allah. Fala takhfirullah fi dimmati. Maksudnya lek wis sembahyang, lek wis madhep kiblat, ya wis zakat, apa maneh wis haji, umroh, terus keliru ngomong, ojo kok langsung arani kafir kafir ae, ngono lho. Syirik dan seterusnya. Itu berarti kamu sudah melangkai Allah, sudah masuk ke domainnya Allah gitu loh, untuk memvonis itu. Wa min huna, lan saking ikilah napa keterangan niku wau, fa innal wajiba mongko sak temene kang wajib alaina ing atase kita iku annana sak temene kita iku ida wajadna nalikane nemu sapa kita fi kalamil mukminin ing dalem pira-pira ing dalem omongane pira-pira kang iman, nemu isnada syai'in ing nyandaraken suwiji-wiji li ghairillahi subhanahu wa ta'ala maring saliyane Allah subhanahu wa ta'ala. Apa yang wajib kita lakukan? Sikap kita gimana? Kalau orang mukmin mengungkapkan satu kalimat yang di situ ada penyandaran sesuatu kepada selain Allah, misalnya, apa? Oh, gara-gara awakmu aku selamat. Ayo, gara-gara awakmu aku selamat. Itu kan berarti koyok-koyok sing nyelametno iku awakmu. Itu kan sudah isnadu syai' li ghairillah. Yang begini ini bagaimana sikap kita? Fa innahu mongko sak temene napa namine kalam niku nggih. Fa innahu mongko sak temene kalam iku yajibu wajib apa hamluhu ngarahaken kalam utawa nafsiri kalam alal majazi ing atase majaz akli kang bangsa akal. Kalam-kalam yang begitu harus diarahkan kepada majaz akli. Wala sabila lan ora ono dalan iku maujud ila takfiri maring ngafiraken al mukminin, bukan langsung dituduh kafir gara-gara keliru ngomong tadi. Idil majaz krana utai majaz al akli kang bangsa akal iku mustakmalun digunakan fil kitab ing dalam alkitab was sunnati lan sunnah. Contohnya sudah banyak ya kemarin. Muwisan, hujan itu yang muwis, nafian, hujannya yang memberi manfaat. Loh, itu kan isnadu syai'in li ghairillah. Yang begitu harus kita anggap sebagai majaz akli. Itu biasa digunakan dalam Alkitab dan As-Sunnah. Wasuduru dalika mongko utahi muncule mengkuno kalam. Fasuduru dalikal isnadi mongko utahi muncule mengkuno isnad atau penyandaran min muwahhidin saking wong ahli tauhid, saking wong kang nyuwiji akan Allah, iku kafin kang nyukupi apa sudur, iku kafin kang nyukupi apa suduru dalik fi ja'lihi ing dalem dadekno kalam utawa dadekno isnad niku dalikal isnad dan ing isnad majazian kang bangsa majaz. Angger sing ngomong iku wis ngomong la ilaha illallah, yang mengungkapkan kalimat-kalimat yang potensi itu tadi loh, potensi syirik, kok sing mengungkapkan itu orang yang mengucapkan la ilaha illallah, maka itu sudah cukup sebagai bukti bahwa yang dimaksud oleh orang itu bukan hakikat lafaz tadi tetapi majaz gitu loh. Liana li'tiqad krono sak temene i'tiqad as-sahih kang sahih wa i'tiqadu anallaha yaiku ngiyakini sak temene Allah wal khaliq yaiku kang nyiptakno lil ibadi maring pira-pira kawula wa af'alim lan pira-pira penggawene ibad. Karena keyakinan yang sahih bahwa Allah lah yang menciptakan hamba dan pekerjaannya. La taksira ora ana nglabeti ku maujud lihadin katuyung siji siwahu sak liyane Allah. Tidak ada yang bisa
memberikan pengaruh selain Allah. La lihayin ora kadue wong urip wala limaitin lan ora kadue wong mati. Mbuh wong urip wong mati angger makhluk gak iso. Fahadal i'tiqadu mongko utai ikilah i'tiqad wa tauhid yaiku tauhid. Ini yang dinamakan tauhid, bahwa Allah al-khaliq lil ibad wa af'alihim wala ta'siru li ahad siwa. Bihilafi man kelawan bedani wong i'taqada kang yakini sapa man ghairu hada ing liyane ikilah hadal i'tiqad niku. Untuk ini kilo annallaha huwal khaliq lil ibad dan seterusnya. Fa inna mongko sak temne man taqaddan niku iku yaqau tumiba sapa man fil israking dalam syirik. Berbeda dengan orang yang meyakini selain ini, maka orang yang demikian ia potensi jatuh pada jurang kesyirikan. Walaisa lan ora ono iku fil muslimina tetep ing dalam pira-pira Islam itlaqon lan mutlak. Sapa man wong ya tak itu kang yakini sapa man ngiyakini liahadin maring wong siji utawa liahadin kadue wong siji ma Allah sertane Allah ngiyakini fi'lan ing penggawe autarkan utawa ninggalaken au rizqan utawa paring rizki au ihyan utawa nguripi au imatatan utawa mateni. Jenenge wong Islam menurut kami gitu loh, secara mutlak tidak mungkin ada orang Islam yang meyakini selain Allah itu bisa berbuat, selain Allah bisa memberi rizki, selain Allah bisa menghidupkan, mematikan, ndak gitu loh. Wama ja'a minal alfad al-muhimah fa inna maksuda sabiyah wal istisfa. Wama lan utai perkara ja kang teka apa minal alfadi saking pira-pira lafat al-muhimati kang potensi salah cipta wau niku. Kang aweh salah cipta iku fa inna maksuda ashabiha mongko sak temene maksude pira-pira wong kang ngucapaken alfat huwal istisfa'u ya iku njaluk syafaat ilallahi maring Allah bitil kal wasilati kelawan mengkono-mengkono lantaran. Kalau ada lafat-lafat yang berpotensi seperti itu tadi, berpotensi untuk syirik dan seterusnya, maka kita harus meyakini maksudnya orang yang mengucapkan tidak begitu. Maksudnya apa? Maksudnya adalah orang tersebut minta syafaat kepada Allah cuma melalui wasilah Nabi. Fal maksud mongko ta kandeng sejauh wallahu subhanahu wa ta'ala yaitu Allah subhanahu wa ta'ala. Yang dituju ya tetap Allah. Walaisa lan ora ono iku minal muslimina saking pira-pira Islam sapa rajulun wong lanang wahidun kang siji. Ya tak itu kang yakini sapa rajul fi maning dalem wong ya tlubu kang nyupri sapa rajul hu ing man aw yasalu to njaluk sapa rajul hu ing man anna ing sak temene man iku qadirun kang kuwasa alal fi'li ngatasé nglakoni wa tarkilan ninggal dunal tifatin tanpa noleh ilallahi taala maring Allah taala minggoribin saking parek saking jarak kang parek au baidin utawa jarak kang adoh. Angger wong Islam dekne kok istighosah, kok isti'anah, kok tawassul, ndak mungkin dia kemudian meyakini bahwa nabi yang dijadikan wasilah, wali yang dijadikan wasilah itu mampu untuk melakukan, meninggalkan tanpa melibatkan Allah, baik secara langsung atau tidak gitu. Au maltifatin uta serta noleh huwa kang utawi iltifat ikwatna luwih parek ila syirki billah maring syirik lan Allah, atau dengan memperhatikan menoleh yang lebih dekat kepada atau memperhatikan yang lebih dekat terhadap kesyirikan gitu loh. Wa na'udzulan napa namine nyuwun kareksa ingsun bilai kelawan Allah annar bi ing ento nuduh sapa ingsun musliman ing wong Islam bisyirkin kelawan syirik au kufrin utawa kufur. Naudzubillah, muga-muga kita ndak gampang menuduh orang Islam dengan syirik atau kufur min ajli khotoin merko arai utawa saking arai luput au jahlin utawa bodoh au nisyani utawa lali au ijtihadin utawa ijtihad. Semoga kita tidak sembrono menuduh orang muslim dengan syirik kafir, apalagi hanya karena salah ngomong misalnya, atau karena ndak tahu memang, atau karena lupa, apalagi kok karena ijtihad, hasil ijtihad kok dituduh kafir syirik. Wa nahnu lan ta ingsun iku naqulu ngucap ingsun ing kana lamun ana sapa kasirun akeh min haula saking mengkono-mengkono annas nggih utawa mukminin iku yuhtiuna padha luput sapa kasir
Apa kasirun fit ta'biring dalam nembungaken di dalam mengungkapkan ibarat bitolabil maufirati kelawan nyuprih pangapura wal jannati lan surga wasyifa'i lan waras wan najahi lan sukses wa su'alihim lan jalu'e kasir dzalika yang mengkono-mengkono maufira ila akhirih min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam mubasyaratan kelawan langsung ya. Fa innahu mongko sak temene kasir, fa inna mongko sak temene kelakuan iku la yuhtiu, ora ngeluputaken hum ing kasir apa tauhid. Kalau ada orang beriman mengungkapkan kalimat-kalimat itu tadi, minta ampunan dan seterusnya langsung kepada Nabi, ya. Jangan langsung dituduh itu kafir. Kenapa? Karena dia punya pondasi tauhid. Fa innahu la yuhtiuhum at-tauhid. Pondasi tauhidnya tidak memungkinkan kita untuk menuduh mereka kafir gitu loh. Lianal maksuda kron saat kang dituju kang disejo wal istisfau yaiku jaluk syafaat ila Allah maring Allah bitil kal wasilati kelan mengkuno-kuno wasilah. Fagana mongko koyo saat temene sinten kasir ya. Kasir bitibari al-lafz iku ya kulo ngucap sapa kasir ya Rasulullah as'alu nyuwun ingsun Allah ing Allah ayaufira ing ya Rasulullah is'al nggih is'al apa as'alu is'al kula aturi nyuwun tuan Allah ing Allah ayaufira ing yen to ngapura sinten Allah li maring ingsun wa yarhamalan yen to welas sinten Allah ni ing ingsun. Wa ana lan uta ingsun iku atawassalu gawe wasilah ingsun bika kelawan tuan ilahi maring Allah fi qadai hajati ing dalem nekani hajat ingsun wa tafriji gurbati lan ngilangi kesusahan ingsun wa tahqiqi raubati lan nyataaken utawa mewujudkan kedemenan ingsun apa yang diidam-idamkan, mewujudkan apa yang diidam-idamkan. Jadi kira-kira redaksi asline ngono, cuma ya iku mang wong kan kadang gak pati entos nyusun kalimat ngono lho. Ya anggap ngono ae. Ana wong kok ngomong kok jaluk ya Nabi kula nyuwun jenengan Nabi muga-muga angsal jodoh sing ngeten. Anggap iku gak pati entos bahasa Indonesia ae utawa bahasae ngono lho. Jangan kemudian dituduh kafir apalagi syirik. Lek misale jane arek bahasa Indonesia oleh 5. Mulane gak entos nyusun kalimat. Ya kan gak apa-apa. Wong mek dituduh nilai rapote elek kan ngono gak apa-apa timbang nuduh kafir. Wakon kanalan teman-teman ono sapa sahabat radhiyallahu anhu iku yastainuna jaluk tolong sapa sahabat bi kelan Nabi sallallahu alaihi wasallam wa yastaghisuna lan jaluk tolong sapa sahabat wa yatlubuna lan nyupri sapa sahabat minu saking Nabi syafaat ing syafaat. Bukankah sahabat itu ya betul-betul minta syafaat ke Nabi, minta tolong ke Nabi. Wa yaskuna lan wadul sapa sahabat madulaken sapa sahabat halahum ing pertingkai sahabat ilaihi maring Nabi, dan mereka mengadukan kondisinya, mengadukan kesusahannya kepada Nabi minal fakri saking kefakiran wal maradilan lara wal balailan belai wad dainilan utang wal anzilan apes kama kaya keterangan dzakarna kang wis nutur ingsun hu ing ma sebagaimana sudah saya jelaskan. Wa ma'lumun lan iku kang diweruhi anna utai sak temene Nabi sallallahu alaihi wasallam iku layaf orang lakoni sinten Nabi dzalika ing mengkuno-mengkuno napa qadai hajat wa tafrijil qurba wa tahqiqir rauba ila akhirih niku binafsihi kelawan awak dhewe Nabi istiklalan kelawan mandiri, dan sudah maklum itu bahwa Nabi tidak mungkin melakukan itu secara mandiri bidati kelawan date Nabi au bikuwati utawa kelawan kekuatan Nabi. Wa innama huwalan angin pastine utawi fi'lu dalik nggih yaf'alu dalik niku iku biidnillahi kelawan idine Allah, tapi melakukan itu dengan seizin Allah wa amri lan perintah Allah wa kudrati lan kekuasaane Allah. Wa huwa utai Nabi iku abdun kawula makmurun kang diperintah lahu kang iku tetep kaduwe abdun maqamuhu utawi maqame Nabi wajahuhu lan pangkate Nabi inda rabbi mungguhe pangerane Nabi. Nabi itu hanya hamba yang diperintah oleh Allah, cuma beliau punya makom, punya posisi di sisi Allah. Wala niku kaduwe Nabi karomatu utai kemuliaan Nabi allati yadhulu kang manjing biya kelawan karomah
Allah ing atase Allah sapa amatul basari umume menungso. Dan Nabi punya kemuliaan yang dengan kemuliaan itu siapapun manusia bisa masuk atau bisa menuju kepada Allah. Mimman saking wong yukminuna kang bodo iman sapa man bihi kelawan Nabi wa yusaddiquna lan beneraken sapa man bi risalati kelawan risalah Nabi wa yaqtaqiduna lan ngiyakini sapa man fadlahu ing keutamaane Nabi wa karamatahu lan kemuliaane Nabi. Man yukminun niku lho. Wa nahnu utawi ingsun iku nak takidu ngiyakini ingsun annaman ing satemene wong iktaqada kang ngiyakini sapa man hilafahada ing nulayani ikilah niki wae nggih annan nabiy sallallahu alaihi wasallam la yaf'alu dzalika bi nafsi istiqlalan annaman ing satemene wong iktaqada iku faqat asroka mongko teman-teman syirik sapa man bila khilafin lawan tanpa napa perbedaan. Jadi kalau ada orang yang meyakini Nabi melakukan secara mandiri tanpa tanpa Allah, maka jelas syirik gitu loh. Tapi kalau masih biidnillah wa amri wa qudrati itu tidak boleh sembarangan kita tuduh syirik. Walidzalik lan krana are mengkono kang wis den sebut taroni ngali sira ing Nabi sallallahu alaihi wasallam fi ba'dil ahyan ing dalam sebagian pira-pira mangsa. Ningali yunabbihu hale ngilingaken sinten Nabi ala hada ing atase ikilah niki wau nggih ikilah annahu la yaf'alu dzalik bi nafsi istiqlalan. Oleh karena itu nggih terkadang dalam satu waktu Nabi itu mengingatkan sahabat bahwa Nabi itu tidak bisa istiqlal melakukan sendiri gitu loh. Idza dhahara nalikane pertelo lahu maring Nabi bitorikil wahyi kelawan dalan wahyu awil hali atau pertingkah jika jelas bagi Nabi mungkin melalui wahyu atau melihat situasi dan kondisinya apa nasaila saat temne kang jaluk awisami atau kang krungu iku nakisul itikadi kang sudo kang kurang atau kang sudo keyakinane. Jadi Nabi melihat-lihat, oh ini lawan bicara saya begini, harus saya perjelas ini gitu loh agar tidak salah. Tapi kalau sudah keyakinannya sudah kuat yo angger Nabi ngomong opo ya wis merti, itu dikaitkan bahwa Nabi tidak mungkin melakukan itu secara mandiri, tetapi itu biidnillah dan seterusnya. Wafi mau givin, mau yang dalam siji panggonan, yuhbiru awe habar sinten Nabi anna yang saat temani Nabi, iku sayyidu waladi Adama gustine, sinten anak turune Adam. Satu saat Nabi mengabarkan, aku iki sayyidu waladi Adam wala fakhra, dan tidak sombong aku. Wafi mau kifilan yang dalam siji panggonan akhara kang liya dalam waktu yang lain yunabbihu ngilingaken sinten Nabi hum ing sahabat ala anna sayyida ing atase sak temene sayyid huwallahu yaiku Allah. Di tempat lain atau di dalam kesempatan lain Nabi bilang as-sayyid itu Allah. Dalam tempat lain bilang ana sayyidu waladi Adam gitu loh. Maksudnya apa? Ketika ngomong ana sayyidu waladi Adam, iku Nabi yakin sing diomongi iku akidahe wis bener, etikate wis bener. Tapi ketika Nabi ndawuh anna sayyid huwallah, itu Nabi meyakini atau melihat bahwa as-sami ya atau as-sa'il itu nakisul i'tiqad sehingga butuh diperjelas bahwa yang sayyid itu adalah Allah bukan Nabi. Mafhum? Wafi mau kifilan yang dalam panggonan kang liya yastagi sunan jaluk tolong sopo sahabat bi kelawan Nabi di satu kesempatan sahabat istighosah ke Nabi minta tolong ke Nabi wa yu'allimu lan mulangi sinten Nabi hum ing sahabat ayat tawassalu ing ento gawe wasilah sopo sahabat bi kelawan Nabi dan diwurui sampai niku tawassulo. Wafi mau kifilan yang dalam panggonan kang liya tapi di lain kesempatan di lain tempat yaqulu dawu sinten Nabi lahum maring sahabat innama yustaghasu billah wala yustaghasu bi innama yustaghasu angin pastine dijalui tulung sapa billahi kelawan Allah wala yustaghasu lan ora kena dijalui tulung sapa bi kelawan ingsun. Jadi lihat konteksnya gitu loh. Lihat asbabul wurudnya, lihat siapa mukhotobnya dan seterusnya. Wa fi mauqifin lan ing dalam siji panggonan yasalunan jaluk sapa sahabat hu ing Nabi. Wa yastagisuna lan jaluk tulung sapa sahabat bi kelawan Nabi. Fayujibu mongko jembadani sinten Nabi hum ing sahabat ila talabihim maring penyupri sahabat.
Dituruti mbek Nabi, jaluk ngeten, jaluk ngeten, jaluk ngeten, dituruti. Bal wa yuhayyiru, balik ngengken milih sinten Nabi hum ing sahabat baina amroini ing dalam antarane perkara loro. Bahkan Nabi memberikan pilihan, kon pengen ngene apa pengen ngene. As-sabri nyatane sabar alal bala ing ngatasi belai, dhamanatil jannati serta jaminan surga. Disuruh milih antara dua hal. Apa itu? Satu, sampean milih, sampean pancet kei di apa loro koyo ngeten kena musibah ngeten tapi surga, sabar. Au kasfil bala utawa ngilangi balak sarian kelawan cepet, atau ya wis tak jalukno nang Gusti Allah cek ndang ilang musibah-musibahmu tapi gak oleh surga. Kama khayyara, kaya oleh ngengken milih sinten Nabi ala maing kang buta. Ada orang buta ke Nabi, ya. Matur, Nabi kula niki buta, laisa li qaid. Aku ndak punya apa qaid itu? Penuntun. Apa kata Nabi? Ya wis lek kon karep tak dungano cek paras. Tapi lek kon gelem yo sabaro walakal jannah, kon oleh surga. Oh lek ngoten nggih kula surga mawon. Oh, itu pilihan-pilihan luar biasa dari sahabat ya. Wa khayyara lan ngengken milih sinten Nabi almar'ata ing wong wadon allati tusrau kang klenger sapa utawa kang ayan napa nggih kang nggih ayanen ngoten nggih. Allati tusrau kang ayanen sapa mar'a. Ada orang perempuan ini kalau tidak salah Sahih Bukhari, Sahih Muslim ya, Sahihain, Sahihon yang meriwayatkan. An Atha ibn Rabah, dari Atha bin Rabah, qala li Ibnu Abbas. Ibnu Abbas berkata kepada saya, kata Atha bin Rabah, ala urikam ra'atan min ahlil jannah. Maukah kamu aku tunjukkan perempuan dari ahli surga? Fakultu bala. Kemudian Atha bin Rabah bilang, nggih, saya mau. Terus qala Ibnu Abbas berkata, hadhil mar'atus sauda, perempuan yang hitam ini atat an-nabi SAW. Ini dia pernah datang ke Nabi SAW. Faqalat, kemudian perempuan ini bilang ke Nabi, ya Rasulullah ini usra. Nabi saya itu sering ayanen. Ngerti ayanen nggih? Ayanen itu kan tidak sadar. Wa inni atakasyafu. Dan saya kalau ayanen itu mesti terbuka auratnya. Nah, fatullah li, maka tolong doakan saya agar sembuh dari ayanen dan sehingga tidak terbuka aurat saya. Gitu. Apa kata Nabi? Faqala, kemudian Nabi bersabda, in syi'ti sobarti. Kalau kamu mau, kamu bisa bersabar. Tetap ngono, ayanen ndak popo, takasyaf gak popo dan seterusnya. Walakil jannah, dan kamu dapat surga. Wa in syi'ti da'autullaha ayyu'afiyaki. Kalau kamu mau, pilihan yang kedua apa? Ya sudah, saya doakan agar Allah menyembuhkan kamu. Faqalat asbiru. Nggih lek ngoten kula tak sabar mawon Nabi. Faqalat, tapi dia berkata, inni atakasyaf fatullaha alla atakasyaf. Tapi kula niki lek pas ayanen kebuka auratin Nabi. Nggih pun donga niku mawon. Kula ayanen enggak popo sing penting lek pas ayanen enggak kebuka aurati. Fada'alaha, kemudian Nabi mendoakan agar orang itu tetap ayanen ya enggak apa-apa, tapi pas ayanen enggak ketok aurati. Itu Sahih Bukhari, Sahih Muslim. Wa khayyara lan ngengken milih sinten Nabi Qatadah teng Qatadah radhiyallahu taala anhu alladzi dhahabat kang ilang apa ainuhu mripate Qatadah, sebagaimana sudah ada di depan ya. Wa fi mauqifin, lewis ono gak usah tak sebutno ya. Lek gak ono baru tak jelasno. Sampeyan niku cek paham. Wa fi mauqifin lan ing dalam siji ing dalam panggonan kang liya yaqulu dawu sinten Nabi lahu maring sahabat, idza sa'alta nalikane njaluk sira fas'al mongko njaluk sira Allah ing Allah. Wa idza sta'anta lan nalikane njaluk tulung sira fastain mongko njaluk tulung sira billahi kelawan Allah. Wa fi mauqifin lan ing dalam panggonan kang liya yaqulu dawu sinten Nabi man utai sapane wong iku farraja benggangaken sapa man utawa ngilangaken sapa man an mukminin saking wong kang iman kurbatan ing kesusahan kerupekan farrajallahu anhu dan seterusnya ya, itu jawabnya dibuang karena ini kan hanya penggalan-penggalan hadis tidak lengkap.
Wa fi mauqifilan ing dalam panggonan kang liya ya kulo dawu sinten nabi layati ora nekaken bil khairati kelawan pira-pira kebagusan sapa ilallah angin Allah. Jadi kan ada potensi ini bertentangan kemudian antar riwayat ini lho. Ya apa carane? Ya iku kudu belajar dadine ngono lho. Ojo angger ono hadis kemudian mau dimaknai secara tekstual tanpa melibatkan hadis-hadis yang lain. Rusak nanti. Syamlun nusus itu nanti akan rusak. Keseluruhan nas itu kemudian akan kacau balau. Wabia dalan kelan iki lal madkur yadharu pertelo lakang maring sira apa anna aqidatana saat temne akidah ingsun bihamdillah kelan muji Allah iku asfa napa luwe bening utawa luwe murni lah wa tarulan luwe suci fal abdu alhamdulillah akidah kami ini murni fal abdu mungkau ta kawula iku la yaf'al orang lakoni sapa abad saya ning suwiji-wiji binafsi kelawan awak dhewe ne abad mahma kanat hale kaya apa tinemu apa rutbatuhu pangkate abad au darajatu to derajate abad. Seorang hamba seperti apapun atau setinggi apapun derajatnya tidak mungkin dia melakukan sesuatu dengan sendirinya tanpa melibatkan Allah. Hatta afdolil khalqi hingga luwe utamane makhluk sallallahu alaihi wasallam innama yu'ti angin pastine paring sinten nabi utawa afdolil khalqi niku wa yamna ulan nyegah sapa afdolul khalqi utawa abad secara umum nggih wa yadurulan bayani sapa abad wa yanfa'ulan manfaati sapa abad wa yujibulan nyembadani sapa abad wa yu'inulan nulungi sapa abad billahi kelawan Allah subhanahu wa ta'ala. Faidas tuwisa mongko nalikane dijaluki tulung sapa bihi abad awis tuina utawa dijaluki tulung sapa abad au tuliba utawa disupri sapa abad fa inna ma yatawajjahu mongko angin pestine madhep sapa abad ilal maula maring Allah jalla sya'nuhu subhanahu wa ta'ala fayatlubu mongko nuli nyupri sapa abad wayat ulan dungo sapa abad maksudnya nabi ya alulan jaluk sapa abad wa yasfaulan nyafaati sapa abad fayujabu mongko nuli disembadani sapa abad wa yusaffa'u lan ditampa syafaate sapa abad. Yang awal itu wa yasfa'u, yang ini wa yusaffa'u. Wa ma kana lan ora ana sapa nabi iku yaqulu dawuh sinten nabi lahum maring sinten sahabat la tatlubu ing dawuh la tatlubu minni syai'an la tatlubu aja nyupri sira kabeh minni saking sun saya ning suwi-wiji. Ono sahabat jaluk tulung ngene, oh aja jaluk tulung nang aku cung. Wala tasalu lan aja njaluk sira kabeh ning ingsun, njaluk kok nang aku syirik. Ora ono nabi kok dawuh ngono iku. Wala taskulan ojo wadul sira kabeh, oleh ojo wadulaken sira kabeh halakum ing kondisi utawa pertingkah sira kabeh ilaya maring ingsun. Bal tawajjahu balik madhep sira kabeh ilallah maring Allah wasalu lan jaluk sira kabeh ing Allah. Bababuhu mongko utawi lawangi Allah iku maftuhun kang dibuka. Wa utai Allah iku qaribun kang barak mujibun kang nyembadani. La yahtaju ora butuh sinten Allah ila hadin maring wong siji. Walaisa lan ora ana iku bainau tetep ing dalem antarane Allah wa baina khalqilan ing dalem antarane makhluk Allah sapa hijab apa hijabun hijab wala bawabun lan ora satpam. Yo gak ono satpame, gak ono apa jenenge penjaga pintune. Yo langsung sampean anu dhewe. Enggak gitu Nabi. Diperbolehkan oleh Nabi untuk tawassul dan istighosa. Kesel? Ngantuk tapi. Mauqifus Syekh utawi iki ku sikape Syekh Muhammad ibn Abdul Wahhab min hadil alfadi saking kilah pira-pira lafat allati za'amu kang nyono sapa mukaffirun allati za'amu kang nyono sapa mukafirun anna ing sak temene alfat iku sirkun syirik au dalalun utawa sesat. Bagaimana posisi Syekh Muhammad bin Abdul Wahab sendiri terhadap lafaz-lafaz yang disangka atau dituduh oleh kelompok Wahabi bahwa lafaz-lafaz itu berpotensi syirik atau sesat. Wali Syekhi lan iku kadhe Syekh Muhammad bin Abdul Wahab mauqifun utawi sikap azimun kang agung wa ra'yun lan pendapat hakimun kang bijaksana fi hadal babing dalem iki bab wa khususan apa maneh bin nisbati kelawan dinisbatno li ba'dil alfati maring
sebagian piro-piro lafat al mustaharati kang masyhur alal alsinati ing atase piro-piro lesan, apalagi lafat-lafat yang sudah terbiasa dipakai, sudah populer, sudah viral. Wallati za'ama, wallati lan lafat wallati lan lafat nggih al za'ama kang nuduh, kang napa namine nyono sapa man wong yedai kang ngaku-ngaku sapa man himayat tauhidi ing jaga tauhid utawa ngreksa tauhid wal ghairata lan cemburu alaihi ing atase tauhid annaha za'ama annaha ing sak temene allati iku syirkun syirik, dan lafat-lafat yang menurut orang yang mengklaim dirinya itu menjaga keaslian dan kemurnian tauhid, ya sapa berarti Wahabi, bahwa lafaz tersebut berpotensi syirik. Wa anna qailah lan sak temene wong kang ngucap allati iku musyrikun musyrik, untuk alfat atau allati kena. Wa ha eling-eling huwa utawi Syekh Muhammad bin Abdul Wahhab iku imamut tauhid, imame tauhid. Inilah Syekh Muhammad bin Abdul Wahhab yang dijuluki imamut tauhid wa rasul muwahhidin lan pimpinane pira-pira wong kang nyuwèjekaken Allah. Yaqulu hale ngucap hale dawuh sinten hale ndika sapa Syekh kalimat tau ing kalimate Syekh pendapate Syekh Asadi data kang bener bihikmatihi kelawan hikmahe Syekh Ar-Rasyidati kang napa cerdas, kang cerdik, kang bener kene allati bisa babia kang kelawan kalimat intasyarat dadi gumelar apa dakwatu dakwah Syekh bainal anaming dalam andarane menungso wastaharat lan kuncara apa tariqatu tariqai Syekh indal khasing dalam munggoe ing dalam sanding ing dalam munggoe wong khas wong khusus wala amilan wong awam. Yang dengan kalimat itu kemudian Syekh Muhammad bin Abdul Wahhab itu populer dakwahnya, populer thariqahnya bagi orang awam atau orang yang alim. Istami rungokno sira ngrungokno sira ila qauli maring ucapane Syekh rahimahullah fi aqidati ing dalam akidah Syekh dimna risalati ing dalam napa kandungane surate Syekh rahimahullah ila Abdullah bin Suhaim maring Abdullah bin Suhaim mutawwa'i ahlil majma'ati kang dadi tokoh panutane penduduk majma'ah. Mutawwa itu dari taat itu loh, yang ditaati oleh penduduk majma'ah, artinya tokoh panutan, mutawwa ya, tokoh panutannya penduduk majma'ah. Apa isi suratnya? Idza tabayyana nalikane dadi jelas apa ada iki perkara fal masailu mongko ta pira-pira masalah allati sanna kang nyacat utawa kang nganggep ala sapa man biha kelawan allati iku minha iku setengah saking masail mau utawi barang wa kang utawi ma iku minal buhtani setengah saking kegoroan utawa dusta al-dhahiri kang bertelo. Masalah-masalah yang kalian cerca, yang kalian maki-maki, yang kalian anggap tuduh jelek, itu diantaranya ada yang dusta besar. Wa ya utawi masail iku qaulu ucapane sinten Abdullah bin Suhaim Mutoman As-Sanna itu Abdullah bin Suhaim mawon nggih. Wa ya utawi masailiku qaulu ucapane Abdullah bin Suhaim ini saat temen ingsun iku mubtilun kang batalaken kutubal madhahibi ing pira-pira kitabe pira-pira madhab papat sebagaimana di awal. Wa qaulihi lan ucapane Abdullah bin Suhaim ini saat temen ingsun iku aku ngucap ingsun innan nasa saat temen menungso min sittimiati sanatin sejak awit saking 600 tahun iku laisu ora ana sapa annas iku ala sain ing atase suwi-wiji kang bener. Orang-orang itu selama 6 abad itu agamane kan sing bener ngono lho, tauhide kan sing bener. Laisu ala cek kurang ajar. Wa qauluhu lan ucapane sapa men Abdullah bin Suhaim ini satu ning sun iku adai ngaku-ngaku ingsun al-ijtihad ing ahli ijtihad al-ijtihad ing ahli ijtihad. Wa qaulu lan ucapane Abdullah bin Suhaim ini satu ning sun iku kharijun kang metu anit taklid saking taklid. Wa qaulu lan ucapane Abdullah bin Suhaim ini satu ning sun iku aku ngucap ingsun inna ihtilafal ulama'i saat temene ihtilafe ulama iku napa nikmatun napa musibah. Ihtilaful ulama nikmah.
Wa qauluhu lan ujabane Abdullah bin Suhaim ini saat ingsun iku kafiru ngafiraken ingsun man ing wong tawassala kang tawassul sapa man bisolihina kelan pira-pira wong saleh. Wa qauluhu lan ucapane Abdullah bin Suhaim ini saat ingsun iku kafiru ngafiraken ingsun al-Busiri ing Imam Busiri li qaulihi krana ucapane al-Busiri ya akramal khalqi. Ya apa terusane? Ya akramal khalqi maliman aludu bihi siwaka inda hululil hadisil amin. Wa qaulu lan ucapane Abdullah bin Suhaim ini saat ingsun iku aku ngucap ingsun lau addiru lamun goso ingsun ala hadmi hujratir rasul ing atase ngejur kamare rasul lahadam tu mongko yekti ngejur ingsun ha ing hujrah. Walau akdiru lan lamun kuasa ingsun alal Ka'bah ing atase nguasani Ka'bah la khattu mongko yekti ngalap ingsun mizabah ing talang emase nawa Ka'bah wa ja'altu lan dadeno ingsun laha maring laha maring Ka'bah nggih wa ja'altu lan dadeno ingsun laha maring Ka'bah mizaban ing talang min hosabin saking kayu. Aku lek cara duwe kekuasaan nang Ka'bah iku tak ganti talang masih dengan talang kayu. Wa qaululan ucapan Abdullah bin Suhaim ini saat temen ingsun iku ungkiru ngingkari ingsun ziarah kubrin Nabi ing ziarah kuburan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa qaululan ucapane Abdullah bin Suhaim ini saat temen ingsun iku ungkiru ngingkari ingsun ziarah kubril walidaini ing ziarah kuburane wong tua loro wa ghairihi malal liyane walidain. Wa ini lan saat temen ingsun iku ukafiru ngafiraken ingsun man ing wong yahlifu kang sumpah sapa man bi ghairillahi kelawan liyane Allah. Fa hadi mongko utawi iki la masail iku isnata asyrata rolas apane masalatan masalai. Ini 12 persoalan yang dituduhkan oleh Abdullah bin Suhaim kepada saya. Jawab utai jawaban ingsun fi yang dalam masail utawa ing dalam isna asyara masalah iku ana kula yen tong ngucap ingsun subhanaka hadza buhtanun azim. Walakin tetapi ne qablahu iku tetep ing dalam sadurunge Abdullah bin Suhaim man utawi wong bahata kang gawe-gawe goro sapa man an nabi yang Nabi sallallahu alaihi wasallam Muhammadan nyatani Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annahu nyatani saat temne Muhammad iku ya subbu annahu nyatani saat temne Muhammad iku ya subbu misui Muhammad Isa bin Maryam ing Isa bin Maryam wa yasubbulan misui sinten Muhammad as-salihin ing pira-pira wong saleh. Tasyabahat dadi serupa apa qulubuhum pira-pira atine niku Abdullah bin Suhaim lan man bahatan Nabi. Abdullah bin Suhaim lan man bahatan Nabi. Podo dene. Tapi saya tidak khawatir dengan tuduhan Abdullah bin Suhaim. Mengapa enggak khawatir? Walakin qablahu man bahatan Nabi. Sebab sebelum Abdullah bin Suhaim jauh hari itu sudah ada juga yang menuduh Nabi mengatakan ini padahal Nabi tidak pernah mengatakan itu. Al-hulasatu utai kesimpulane wal hasilan utai kesimpulane iku al-hulasatu utai kiku kesimpulane wal hasilan utai kesimpulane iku ana sak temne lakuan iku layu kafaru ora dianggap kafir sopal mustangisu ora dituduh kafir sopal mustangisu wong kang jaluk tulung wong kang istighosah illa ida taqoda angin ing dalem nalikane ngiyakini sapa mustaghis al khalqa ing napa dadekno wal ijadalan maujudaken li ghairillahi kaduwe saliyane Allah taala. Ndak apa-apa sampean istighosah asalkan jangan sampai kamu meyakini bahwa Nabi Muhammad, bahwa Syekh Abdul Qadir itu bisa menciptakan, bisa mewujudkan dan seterusnya. Wat tafriqatulan utaim bedaaken bainal ahya ing dalam antarane pira-pira wong urip wal amwati lan pira-pira wong mati kula makna ora ono makna iku wujud lah kadhe tafriqa. Ndak ada gunanya kemudian kamu membedakan. Oh lek istighosah nang ahya oleh nang amwat oleh. Oh goblok kon lek beda-beda ngono. Fa innahu krana sak temene kelakuan iku ini takod lamun ngiyakini sapa mustaghis al ijada ing mujudaken li ghairi laika duwe liyane Allah kafara mongko kafir sapa mustaghis ala khilafin ing atase perbedaan lil mu'tazilati maring mu'tazilah fi khalqil afaling dalam dadekno pira-pira penggawe
Wa ini takoda lan lamun ngiyakini sapa mustahis atasabbuba ing dadi sebab ing gawe sebab wal iktisab lan usaha utawa nandangi lam yakfur mongko ora kafir sapa mustahis. Jadi mustahis itu istighosah dilihat keyakinannya nanti. Kalau dia meyakini nabi atau wali itu yang mewujudkan, yang menciptakan, yang mengabulkan, maka kafir. Tapi kalau dia meyakini bahwa wali nabi itu hanya jadi sebab, hanya iktisab, maka tidak kafir. Wa antalan utai sira iku ta'lamu wa sira anna ghayatama saat temene katoke barang. Ya tak itu kang yakini ing masopan nasu menungso fil amwat ing dalam pira-pira wong mati. Dan kamu dan saya yakin kamu tahu betul mentok kalau ada orang itu kok istighosah tawassul dengan orang mati, itu mentok yang diyakini adalah sebagai berikut. Wa annahum yaiku saat temene amwat iku mutasab nggih mutasabbibuna kang dadi sebab wa muktasibuna lan kang nandangi kal ahyai hale koyok pira-pira wong urip. Yang mentok itu tadi sampean istighosah nang nabi, jaluk tolong nang nabi yang sudah wafat, mentok keyakinan kita adalah nabi itu menjadi sebab gitu loh, menjadi wasilah sebagaimana orang hidup. La annahum ora sak temene amwat iku khaliquna kang nyiptakno. Asya wa kalla, tidak mungkin lah kita meyakini orang yang sudah mati itu kemudian khaliq mujiduna kang mujudaken kal ilahi koyok hale koyok pangeran. Paham maksudnya? Ngeten lho. Istighosah nang nabi ketika hidup. Apa keyakinannya orang kira-kira? Sahabat keyakinan nih. Opo sahabat meyakini bahwa yang mewujudkan nabi, yang menciptakan nabi? Kan enggak kan? Iku nabi dalam kondisi hidup, apalagi dalam kondisi nabi sudah wafat. Kok ono sahabat ada kita istighosah nang nabi yang sudah wafat? Yo enggak mungkin kemudian kita meyakini nabi itu holik mujid. Paham maksudnya ya? Gak paham kenemenan kon. Lek gak paham takok nang koncone sing wis paham ya. Ojo takok aku. Buak-buak waktu ngono. Wahum itlayuk qalu krana ora kena diakal, ora mlebu nang akal. Apa ya takida? Yen tong yakini fihim ing dalam amwat sopan nasu menungso aksaro ingkang luwe ake minal ahyai saking pira-pira kang urip. Ndak masuk akal kalau ada manusia istighosah kepada amwat kemudian melebihi keyakinannya kepada orang yang hidup. Lawang kita istighosah kepada nabi yang hidup saja tidak meyakini nabi sebagai khalik, mana mungkin ketika nabi sudah wafat kemudian kita meyakini nabi sebagai khalik? Tidak mungkin gitu loh. Goblok kon niku dek ndi utekmu ngono lho. La yuqal. Wa hum utawi annas iku layak takiduna orang yakini sapa annas fil ahya ing dalem pira-pira kang urip illal kasba angin ing nandangi utawa pelaku yo melakukan wa tasabbubalan dadi sebab. Kita istighosah ke nabi yang sedang hidup, istighosah ke wali yang sedang hidup. Maknanya apa? Ya maknanya kita menjadikan wali atau nabi itu sebagai apa? Sebab, wasilah, bukan sebagai khalik. Apalagi kalau mereka sudah wafat, ya tambah nggak mungkin kita anggap beliau-beliau itu sebagai khalik dan mujid gitu loh. Faida kana mengko nalikane ono iku hunaka ing dalem kono panggonan apa ghalatun luput. Kalaupun ada kesalahan redaksi ya, faliyakun mengko becik ono apa ghalat iku fi tiqadit tasabbubi ing dalem yakini dadi sebab wal iktisabilan napa namine nandangi. Kalaupun ada kesalahan, kekeliruan, ya kekeliruannya dalam itu tadi meyakini bahwa itu sebab dan iktisab, tidak sampai kemudian pada taraf bahwa yang dijadikan wasilah itu adalah khalik, pencipta dan mujid. Lianna hada karena saat temen ikilah niki wa nggih itiqadut tasabbub wal iktisab huwa ghayatu ma yaiku katoke barang ya takidu kang yakini hu ing ma sopal mukminu wong kang iman fil makhluk ing dalem makhluk. Mentok nggih, sak hebat-hebate wong, wis sak hebat-hebate wong. Kalau kita menjadikan orang itu sebagai wasilah, kita tawassul kepada orang, mentok keyakinan kita adalah orang itu akan mengantarkan kita kepada Allah. Ngono tok mian.
Gak mungkin kita meyakini oh nabi itu yang menciptakan mengabulkan, gak mungkin begitu. Wa illa lalamun ora niku ghayatu ma ya'taqidul mu'min fil makhluk. Kalau ndak begitu keyakinannya, lam yakun mongko ora ono sapa mustaghis iku mukminan wong kang iman. Jadi mentok keyakinannya seperti itu dalam makhluk, bahwa makhluk itu hanya tasabbub dan iktisab. Kalau ndak punya keyakinan seperti itu, yo berarti gak iman nih gue sanu lho. Lek angger wong iman berarti keyakinannya seperti itu. Wal ghalatul utai luput fi dalik ing dalem mengkono-mengkono i'tiqadut tasabbub wal iktisab iku laisa ora ono apa ghalat apa ghalat fi dalik iku kufron kufur wala syirkan lan ora syirik. Kalau hanya salah-salah seperti itu, keliru seperti itu ya jangan dianggap kafir dan syirik. Wala nazal lan ora leren-leren sapa ingsun iku nukariru mbolan baleni ingsun alama sami kang ngatasi piro-piro pendengaran sira. Saya ndak bosan-bosan, saya ulangi lagi, rungokno ngono lho. Annahu ing sak temene kelakuan iku layu kalu ora kena diakal apa ya takida yen tong yakini. Apa ya takida yen tong yakini sapa mustaghis. Mustaghis nggih di dhuwur niku. Fil mayyit ing dalem mayyit aksara ingkang luwih akeh mimma tinimbang saking barang ya takidu kang yakini sapa mustaghis ing ma fil hayy ing dalem wong urip. Ndak masuk akal kalau ada orang istighosah terhadap mayit kok dia meyakini bahwa mayit itu lebih berperan, lebih mampu ketimbang orang yang hidup tadi. Ndak mungkin gitu loh. Payus bita nuli netepaken nuli netepaken sapa mustaghis al af'ala ing pira-pira penggawe lil hayyi maring wong kang urip ala sabili tasabbubi ngatasi dalan dadi sebab. Wa yusbita lan yen to netepaken sapa mustaghis ha ing af'al lil mayyiti maring mayyit ala sabili taksir ing ngatasi dalane ala sabili taksiri ing ngatasi dalane nglabeti adati kang bangsa dat atau an-nafsi kang bangsa kang bangsa dati nggih. Artinya memang tidak idofi, tidak karena diberi kemampuan oleh yang lain. Wal ijadilan mujudakan al hakiki yang bangsa hakiki. Tidak mungkin kemudian saya kalau istighosah ke nabi yang sedang mati, yang sudah wafat, kemudian saya meyakini begini. Saya istighosah ke orang hidup itu hanya jadi sebab. Terus saya istighosah ke orang mati, saya yakin bahwa yang mati itu bisa mewujudkan, bisa mengabulkan, bisa ngene-ngene, mengalahkan yang hidup tadi. Tidak mungkin gitu loh. Fa'innahu krana sak temene kelakuan ikulah syakka ora ono mamang iku mawujud an hada sak temene napa iki ya takid fil mayit aksar mimma ya takid fil hayyi iku mimma setengah saking barang la yuqalu kang ora kena di akal opo dan ini gak masuk akal sama sekali, sudah jelas itu, tidak ada keraguan lagi. Faghayatu amri hadal mustaghisi mongko utahe katoke perkarane ikilah wong kang jaluk tulung bil mayyit lan mayyit ba'da kulli tanazzulin ing dalem sakwise saben-saben oleh ngalah. Setelah oke lah kita ngalah sama mereka gitu loh. Tapi mentok ya. Kondisinya orang yang istighosah pada yang mati iku ayakuna ento ono sapa mustaghis iku kaman koyok wong ya tlubu kang nyupri sapa man al auna ing pertolongan minal muqadi saking wong kang lumpuh. Paham maksudnya? Wis anggaplah ngene lho. Oke lah melok omongane wong Wahabi. Ngene lho bi, ngene lho. Aku iki jaluk tulung nang wong mati iku ya padha karo jaluk tulung nang wong sing lumpuh ra iso lapo-lapo iku lho ngono. Mosok kemudian wong lumpuh iso mewujudkan, iso kholik dan seterusnya, kan tidak mungkin gitu loh. Ghairu alimin hale ora weruh sapa mustaghis annahu ing sak temene muqad iku muqadun lumpuh. Waman lan utai sapa iku yastati kuwasa sapa man ayaku lan ento ngucap sapa man inna dzalika sak temene mengkono-mengkono talabul auna minal muqad iku syirkun syirik. Terus saya lek minta tolong nang wong sing wis lumpuh, jaluk tolong nang wong lumpuh utawa wong stroke iki lho. Wah kula njaluk tolong nggih misale ya. Ngeten. Ono sing ngarani aku iki syirik. Mergo jaluk tolong nang wong stroke iku mang.
Apa bedane wong stroke mbek wong mati kemudian? Paham maksudnya? Aku njaluk tulung wong stroke lak padha karo njaluk tulung wong mati, ngono lho. Kan ndak mungkin. Lelek njaluk tulung nang wong urip sik mungkin kan nulungi, ngono lho. Sik mungkin nulungi. Wa man ala anna tasabbuba ing atas sak temene dadi sebab iku makdurun dikuasaaken lil mayyiti maring mayit. Tapi kita tetap meyakini bahwa mayit itu diberi kekuasaan oleh Allah untuk menjadi sebab. Sebagaimana kemarin loh, bahwa mayit itu masih bisa mendengar ini dan seterusnya. Tapi kalau mau kita tanazzul ngalah nang wong Wahabi, ya wis karepmu, mayit gak iso ngomong ngono lho. Tapi ngene lho, aku njaluk tolong nang mayit iku padha karo njaluk tolong nang wong stroke ngono lho. Itu namanya ba'da kulli tanazzul. Wis ngalah wis aku mbek awakmu. Wa fi imkanilan ing dalem makdurun an tasabbub makdurun lil mayyit wa fi imkanihi lan ing dalem mungkine mayit mungkin ayak tasiba ing yento nandangi sapa mayit hu ing tasabbub, dan kemungkinan mayit itu untuk menjadi sebab tadi ya. Kal hayyi hale koyo urip, cuma caranya bagaimana tasabbubnya bid doa iklan dungakno lana maring ingsun. Fa innal arwah krana sak temene pira-pira roh iku tad'u ndongaaken sapa arwah ya qoribi maring pira-pira kerabate arwah. Bagaimana yang saya jelaskan kemarin. Ya apa? Inna arwahal mu'minina ya'tuna kulla jum'atin, ya. Terus ya'tuna kulla jum'atin ila sama'id dunya fa yakifuna bihidai buyutihim. Ada yang mengatakan fa yakifuna bifina'i buyutihim. Kemudian turun ke langit dunia yang sejajar dengan rumahnya, itu roh setiap Jumat itu. Pokok jam mengko teman-teman teko ani Nabi saking Nabi sallallahu alaihi wasallam panau sak temene Nabi ku kala dawuh sinten Nabi, inna malakum sak temene pira-pira amal sira kabeh kutu radu dipentokaken apa amal ala gharibikum ing atase pira-pira kerabat sira kabeh wa asyairikum lan pira-pira napa kanca rakete utawa rewang sira kabeh minal amwati saking pira-pira kang mati. Fa ing kana mengko lamun ana apa amal nggih, apa amal iku khairon bagus istabsyaru mongko bungah sopo akorib wa syair niku bi kelawan khair. Lek amalmu api eling-eling nggih. Kula nek lek eling niki kadang nggih napa nggih. Umi kula pun sedo. Terus yai sedo. Kadang lek eling iki yo rada wedi. Ati nglakoni elek-elek kan waduh dilaporno nang umiku nang yes, angger duwe pikiran ngono kita tuh kira-kira rada ngati-ngati ngono. Wa ingkana lamun ana apa amal iku kaya dalik sakliyane mengkono-mengkono khair, lek ora api kalu monggo ngucap sapa agharib wa syair Allahumma du Allah la tumit sampun mateni tuan hum ing sapa hum ing iku bukan akorib sapa kum iku ya asline kan kum iku kan ya. Ya Allah jangan matikan anak-anakku atau kum hum ing niku keluar kum yo isine kum iku mang. Hah? Lah mulane ya domir iku ya iki. Lah ruwete domir iku lho. Tajzi'atud domair kemudian zigzag domir iku ya ngene iki wisan. Kan ndak mungkin sampean kembalikan ke akorib itu. Oh mati mana lah. Ya Allah tolong jangan matikan anak-anakku itu tadi atau keluargaku yang masih hidup itu atau ahya ini ya. Akorib sing ahya. Allahumma du Allah la tumit sampun mateni tuan hum ing al ahya min ahli ngono ae. Yang masih hidup dari keluargaku hatta tahdiyah hingga paring hidayah tuan hum ing al ahya min ahli. Sehingga engkau memberikan hidayah kepada mereka kama hadaita kaya oleh paring hidayah Tuhan na ing kita. Ya Allah tolong jangan matikan dulu anak-anakku lek sik bejat ngoten Gusti. Iki sing donga iki sapa? Sing wis mati mang lho. Para walan ngatakan sapa Ibnul Mubarak bisa nanti kelan sanate Ibnul Mubarak ila Abi Ayyubin maring Abi Ayyub radhiyallahu anhu kala ngendika sapa Abi Ayyub
tu'radu dibentokno apa amalul ahyai pira-pira ngamale pira-pira kang urip alal mauta ing atase pira-pira kang mati fa idza ra'au mongko nalikane ningali sapa mauta hasanan ing perkara ing penggawe bagus ing amal bagus farihu mongko bungah sapa mauta wastafsarulan amri bebungah sapa mauta bahagia banget le ono penggaweane kira-kira kan ngoten yai iku ndelok santrine kok napa taat seneng sinau apal ngeten insyaallah ya ini ku bunga wa in raulan nalikane ningali sinten kiai wa in raulan nalikane ningali sinten mauta suan ing kaalanan wah ini wis tanpa tedeng aling-aling mangkan goiro dalik kan ya wa ing kana goiro dalik la iki wa in rau suan lek ningali santri-santri niku kok melanggar ae tak pati sinau kalu mongko ngucap sapa yai sapa mauta mang kalu mongko ngucap sapa mauta Allahumma du Allah roji muga-muga nyadaraken tuan bihi kelawan sinten Allahumma roji bihi kelawan ya hayyun niku lho dadi kan siji kan mufrad dadi kan men bihi kelawan sing urip hayyun niku ya Allah sadarkan anakku sadarkan orang yang sadarkan santriku muga-muga sadar kabeh al babus sani lillahi rabbil alamin subhanakallahumma bihamdik